Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala habibina wa syafi'ina Muhammadin an-nuril mubin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yaumina hadha ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Sadatinal alawiyin, para habaib, para ulama, para kiai, para asatid, segenap para tokoh masyarakat, para sesepuh yang sangat saya ta'zimkan dan yang sangat kami harapkan keberkahannya, wabil khusus orang tua kita, guru kita Al-Habib Lutfi Maula Idid. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala panjangkan umur beliau, dijaga kesehatan beliau sehingga dapat membimbing kita semua menuju jalan yang diridhai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Habib Ibrahim, Al-Habib Ramzi, Al-Habib Ahmad Tuban, Al-Habib sedaya para habaib boten saged kula nyebut sedayanipun. Mugi-mugi sedaya para habaib, para kiai, para asatid dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat. Terus insyaallah bimbing lan nuntun kula panjenengan sampai kepanggih kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Boten kesupen Bapak keamanan kita, Bapak dari kepolisian, Bapak Kapolres Pasuruan, Bapak Kapolsek Purwodadi, sedaya para Bapak Lurah ingkang hadir, tanpa terkecuali hadirin saking dan ramil, saking koramil sedaya ingkang hadir, mboten ngurangi rasa hormat kula. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah dalu menika adalah ikhtitam arba'ina lailatan, niku 40 malam maulid. Mugi-mugi sedaya barokah maulid, sedaya hajat kula panjenengan dipun kabulaken dening Gusti Allah. Hajatud dunya bil maisarah wa hajatul akhirah bil maghfirah. Mugi-mugi majelis maulid wa ta'lim riyadhus salihin dipun dadosaken majelis ingkang barokah, istiqomah ila yaumil qiyamah. Amin. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan kelempak wonten teng majelis niki dadi sabab insyaallah kumpul sampai tengene swarga. Amin. Allahumma. Para hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang kula hormati, maulid kita adakan sebagaimana keterangan dari guru kita Al-Habib Ibrahim, tidak lain dan tidak bukan karena kebahagiaan kita atas lahirnya sosok panutan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirnya kita di tempat ini adalah tujuan kita sama, adalah tasyaffu' bi sayyidil wujud wa khairil maulud sayyidir ruk'i was sujud, berharap syafaat kelak di hari kiamat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagaimana kita tidak akan bergembira para hadirin? Di antara orang yang saleh ditanya, limadza tahtazzu 'inda sima'i madhin nabi sallallahu alaihi wasallam? Kenapa engkau wahai orang yang saleh ketika engkau mendengarkan pujian kepada Nabi, ketika engkau mendengarkan lantunan salawat kepada Nabi, sanjungan pujian kepada Nabi, tahtazzu, engkau gemetar, dirimu gemetar, badanmu gemetar. Gal, maka dikatakan oleh ahadus salihin tersebut, jika engkau ingin mengetahui jawabanku kenapa badanku gemetar ketika mendengar pujian kepada Rasulullah SAW, is'alu jabal Uhudin, tanyalah kepada gunung Uhud. Gunung Uhud niki dak duwe akal pikiran, dak duwe ati, dak duwe nyowo. Begitu cintanya kepada Rasulullah, ketika Rasulullah persis berada di atas gunung Uhud, maka Uhud pun goncang. Gunung Uhud niki goyang, seakan-akan menunjukkan kecintaannya dan tidak mau berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking dahsyati gunung Uhud niki goncang sampai Kanjeng Nabi dawuh tengene Uhud, itsbat ya Uhud, diam wahai Uhud. Keranten Uhud boten purun mendel, saking cintai tenggene Gusti Kanjeng Nabi. Duduk barang aneh niki, barang sing benda mati mawon gemeter krungu maulid, seneng krungu maulid. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara wasdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Fahtazzal arsyu, aras pun yahtaz, aras niku goncang, aras niku gemeter.
Pola nopo krono dilairaken Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, kari kula pertanyaan besar bagi kita. Sak piro kula mbek sampeyan niki setrume nang Kanjeng Nabi, krungu sholawat, krungu pujian-pujian sing koyo ngeten wau niki, begitu dahsyatnya yang kita lantunkan. Pertanyaan besar bagi kita setelah maulid iki, siapa yang kita akan idolakan? Apik 40 dino niki Pak Bu. Maulid kita adakan khususnya di Pasuruan niki. Maulid kono, maulid kini, maulid. Satu kesalahan kita salah mengambil idola, kita salah menjadikan panutan. Keliru ndadekno napa jenenge idolae, keliru. Tutuk idolae Kanjeng Nabi saiki wisan. Tutuk siwak sing digawe narkoba saiki wisan. Tutuk sholawat sing disanjungno nang Kanjeng Nabi saniki kemaksiatan, perzinaan dan lain sebagainya. Sitok kesalahane napa? Salah ndadekno ngene ku idola. Saumpama anak-anak wong Islam niki idolae Kanjeng Nabi, wong sing sugih idola nang Kanjeng Nabi loman, wong sing gak duwe idola nang Kanjeng Nabi sabar, pejabat idola nang Kanjeng Nabi adil. Salah idolamu, salah. Sing sugih salah idola, sing pejabat salah idola, salah kabeh akhirnya. Ini kita dini. Mari kita tanamkan di dalam hati kita, anak-anak kita, tanamkan sedini mungkin. Kenal nang Kanjeng Nabi. Ping piro sampean kenal nang Kanjeng Nabi nang anak-anak? Dahare Kanjeng Nabi, sarene Kanjeng Nabi. Ya apa agwal, af'al daripada Nabi? Ndak ono wis, Pak. Tidak tahu terdengar di rumah-rumah masing-masing kita menceritakan sosok Nabi Muhammad SAW. Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana ono lam ono qad. Lam ini Gusti Allah sumpah git'ah minal gasam, teman-teman yaktine qad, teman-teman kana ada lakum bagimu umat Islam fi rasulillah, dalam diri Rasulullah, tidak terbatas hanya sekedar akhlak, bukan fi akhlaki Rasulillah, bukan fi ibadati Rasulillah, tapi fi rasulillahi, di dalam diri Rasulullah, uswatun hasanah, suri tauladan, panutan kita yang patut kita jadikan idola, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo sekarepan dadi panutan niki, ojo sekarepan dadekno wong dadi uswatun hasanah. Ndak gampang niki. Keliru kabeh, keliru sitok dadekno panutan, sitok wis medeng kabeh, miring kabeh. Danok nikmate, Pak, lek dilawan mbek anak iki, Pak. Danok nikmati, kula yakin Bapak kepolisian ndak pati akeh, sak piro personile ndak akeh. Akan rakyate sih barokai majelis-majelis sing koyo ngeten, barokai para habaib terbantu. Mangwis disebutno sing pecandu narkoba, leren barokai majelis ngene mboten. Ngurangi wis nang kepolisian ndak pati berat. Lah lek didukung mbek Polres, Bapak Kapolres, didukung ambek Bapak Kapolsek, wis masih setahun sepisan teko wis syukur alhamdulillah. Ojo sampe ndak teko lek diundang maning kare ngeten tok. Niki Pak Kapolres mulai lungguh niki mulai isa. Ono tawuran ah? Ono tawuran ah? Dah ono judi ya? Ono narkoba? Mboten wonten Pak Kapolres. Sak piro akeh pejabat iki, sak piro akeh Pak Lurah iki, lurah sitok Pak Jumain sing ketok, liyane ya ketok cuma dapat ketok. Rakyate sakmene akeh dibantu ambek majelis, dibantu para ulama. Lah niki nek saling kerjasama. Lha saiki kate kerjasama sing ngendi sing kerjasama? Kiai kongkon ceramah, habaib kongkon nasihat, majelis kongkon dadakno, tapi kadang-kadang yo bagian sing keamanan, sing ngerti keamanan kadang-kadang nekano barang sing ndak kan repot. Dak kuat temenan, wonten TNI, wonten polisi hebat punan, tapi mboten mungkin mampu sak piro. Akeh jumlahnya ndak akeh rakyat yang dibantu, wonten pesantren, wonten TPQ, wonten madrasah, wonten pondok-pondok pesantren, ngurangi nang kene kewajibane sing asale arek iki dugem malih nang majelis maulid. Barokah Gusti Kanjeng, Masya Allah, maulid niki luar biasa.
pun balak-balik para habaib napa ndawaken niki sebagaimana kata Al Habib Al Habasyi masyi kama majma'il maulid tujallil kurub. Tidak ada perkumpulan yang lebih hebat seperti perkumpulan maulid yang dapat menghilangkan gundah gulana kesumpekan. Hadir majelis maulid kon gawe narkoba, putus narkobamu teko maning sumpekmu. Melbu kok nang diskotik, metu teko diskotik ya tetep sumpekmu ya teko, tambah akeh, utangmu tambah akeh. Waduh ya moga ya cup dadi apa. Nun sewu niki nek bangun akhlak niki supaya niru akhlake Kanjeng Nabi mboten gampang niki Pak. Nggih napa mboten? Lek saumpama wong-wong Islam niku niru akhlake Kanjeng Nabi, panutane Kanjeng Nabi, uswatun hasanah Kanjeng Nabi, aman. Perzinaan aman. Perselingkuhan aman, judi aman, ndak ono apa-apa. Kula berharap teko Bapak kepolisian niki mari ngono lek ono bandar judi, bandar narkoba, tembakan wis aja dicul. Ngerusak iki, Pak. Ndak ono saken-sakenan wis. Nggih napa mboten? Setuju, Pak? Lah ya apa meneng-meneng ini dikek dijejeli narkoba, Pak? Sing cilik-cilik, Pak. Tembak kontol iki, Pak. Res cermete kula. Mate lah mate. Iki sing ngerusak iki, kene sing bangun sak wen-wen nggih napa mboten? Mata yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghairuka yahdimuhu. Kapankah pembangunan ini akan selesai jika engkau membangun tetapi yang lainnya merusak? Kene majelis ngadakno majelis, kene maulid ngadakno maulid. Cek son ditekakno. Ngerusak Pak, nun sewu ngerusak. Wong rusak dak perlu akeh. Lau kana alfu hadimin wa khalfahu hadimun lakafa. Lau kana alfu banin wa khalfahum hadimun lakafa. 1.000 orang yang membangun, 1.000 majelis membangun akhlak moral daripada bangsa ini, tapi 1 orang yang merusak cukup. Fa kaifa bi alfi hadimin wa khalfahum banin wahidin. Bagaimana jika yang membangun 1 orang yang merusak 1.000 orang? Tambah dak dadi bangunan nih. Kerjasama. Ayo kerjasama. Kulo dak kepingin arep-arep apa-apa teko Pak Kapolisi. Wallahi dak kepingin arep apa-apa. Griya kulo teng Rembang Pak Kapolres. Celak kalian jenengan. Kan bangi lah. Kulo Rembang. Asline kulo Madura, Jawa niki kulo tak kluthuk ngeten niki. Ndak perlu apa-apa wis saking kulo nyuwun setunggal wis. Ayo kita sinergi, ayo kerjasama. Sing rusak moral iki sitok gara-gara sampean keliru ndak tekno idola iku tok wis. Kok monggo sampean iki bener deloken anak sampean niku, deloken rambute iku deloken anak sampean niku. Kene tipis tengah kok cletong kono, niru sapa kon? Idolamu keliru. Nih Al Fakir Muhibbullah, idola teng Habib Ibrahim gawe imamah, tak tiru. Lumayan akeh nyeluk Habib teng kula, Pak. Kate gawe seragam polisi yo ditangkep. Gadungan kok dadine nggih. Nek gawe kaya tek Habib kan lumayan diceluk Habib ambek wong, sepenting ndak ngaku Habib. Wis niki kula nggih nun sewu ndisiki Habib. Beliau sing bakal ceramah kula niki cuma genak-genak, kula niki cuma napa gegep cangkep. Monggo teng Habib Zain ngaosi niki nggih mari ngeten niki daging iki belunge metu dhisik ngeten lho nggih. Sing gawe pemanasan pun gampange wis pemanasan. Nggih sepuntene kula sakjane kepingin istiqdan niku wau kepingin rada ngelu, cuma krungu narkoba niku rada pegel rasane ati niki. Nggih ngrusak temen Pak. Insyaallah nek kerjasama Pak Kapolres sering-sering telepon teng Habib, sering-sering telepon teng Kiai. Gimana nih Kiai? Gimana ini? Lho kan enak. Kula ndak tahu kedayuan polisi blas nang omah iki. Arep-arep sangune, Pak. Wis cukup kula, Pak. Undangan ben bengi kula, Pak. Ditekani ku mbok cek senenge, dikarepi bagaimana kita. Wah, kan seneng lek ngoten niki. Ayo anak-anak muda, ayo apa dibimbingi. Gak mampu kepolisian kate sakmene akeh wong gak mampu kecuali dibantu para kiai, para habaib niki. Sepuntene nggih menawi wonten anune, Pak. Anu Pak polisi takoke tembak kula. Sepurane sing akeh, ya mumpung tak ngreken orang saporan sebanyak niki sing wis pokok
Sebuntine Habib, sebuntine Pak Kapolres, mugi-mugi panjang umur. Sehat walafiat insyaallah dadi Kapolri Pak Kapolres. Iki kula cek ganteng, cek senenge ndelok. Wah, kudu tak ambung ae Pak Kapolres iki. Sebuntine sing sebuntine kagum niki yang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaate insyaallah. Mugi-mugi bersatu kita kuat, bersatu kita damai insyaallah. Majelis Riyadhus Shalihin insyaallah akan mampu menjawab tantangan-tantangan anak-anak muda insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.